Saredutaning Sang Naranata tekaping Prawanda Sakyun rasa tanono kang kuciwa raras krungu seping griya iki ana pawungan ingkang kumoane munggah ing Istinggil Binaturata sawise kanthi prayoga Biswan Sirapada kanthi harja. Duh sinuwun sesembahan kula wonten Mercapada, kula tampi tangan kekalih. Gusti Nata Agung paring pambagya dumateng piswanipun ing abdi dasaku. Nampi pangestu dalem kados boten kirang setunggal menapa. Sungkeming pambekti mugi kunjuk sandhap pepodo mawantu-wantu kula nuwun. Iya banget panarimaku sawise prayoga. Ingsun kepengin uninga sangka ngendi pinangkamu sapa kang dadi pewarapmu. Awonten pulpi kula menika wrangka dalem nalendra ing loji tengara. Sesembahan kula sinuwun Prabu Welgedulebeh. Isampun sudi mestani dumateng dasat kula Patih Bayu Tinaya. Menapa menika ing sinebataken negari Istina piyandhalem Kanjeng Dewaji ingkang jejuluk Prabu Batara Sukopitana wi Prabu Kurupati. Ora ana loro tetelu kejaba mung siji ingsun ingkang nyekel panguwasa. Ya aku Prabu Joko Pitanaya Duryudana. Matur sembah senuwun. Mboten kaentu anggen kula marak wonten Ngabiyantara paran kang dadi darurane. Piswan wonten Ngabiyantara menika dipun utus Gusti kula nalindra ing loji tengara. Gandeng nembe menika jumeneng nalindra sinangkuyung dening para kawula sampun katetepaken ngasta pusaning adil wonten ing kraton loji tengara. Namung Gusti kula Nata Agung menika menggalaken aku durung sampurna jumeneng nalendra yen durung bisa nglenggahi dampar pusaka. Aja nganti wedi kangelan tak utus suwana ing kraton Ngastina suwana ngampil dampar kencana minangka kanggo nodhi kekuwatanku. Bab menika lajeng ingkang abdi kepareng sowan Ngabiyantara boten sale kejawi namung nyuwun kawelasan mugi keparenga pusaka ing Ngastina dampar kencana badhe kula suwun ngampil minangka nyobi kados pundi kekiyatanipun sesembahan kula Prabu Welgedulebeh. Mekaten sinuwun. Duryudana mangsa ing Rananggana mulatori sang sena kang gumulung giya kang mangamuk punggung. Pinujung risang sena ambyuring tirta
Sumundul saking warikeku udung kanggeng kulawan lumut mandi kotori sang singo barung ingsun durung bisa mikirake apa kang dadi atur panuwunmu ingkang wis diaturake iki mau. Amarga durung sarembuk marang para pini sepuh muruju nganti kadawarsa sawetara tunggul ana pangurahan. Sawise paripurna rembug iki mengko tumuli nampa keterangan kang cetha. Ngestaken dawuh kejawi saking menika. Nyuwun tambahing pangestu kepareng ing abdi tengguh wonten pangurahan Jawi ngati-ati kula nuwun. Dados sengkalaning negari menapa menika sasmita wingi sampun kula tampi. Nalindra ngloji cengara ingkang sampun lancang pangucapipun badhe ngambil dampar kencana lantaran patih Bayu Tinaya menika wau jagat dewa. Mekaten menika kantun gumantung dhumateng Yai Prabu. Yen Yai Prabu menika nglenggana dasar namung dipun suwun ngampil. Upami kiyat lan botenipun gumantung dampar kencana. Yen pancen dampar kencana menika boten kersa pentonipun badhe dipun angkat yang sanegari boten badhe kiyat boyong pusaka dampar kencana. Nanging senajan to Yai Prabu kuku boten marang yen pancen dampar menika kersa saged kelampan malah musna saking rasanipun piyambak. Kula menggalih ingin kanthi sakweningipun pun Kakang suka uni mekaten. Ini saking pandugi kula menika kok nimbrung. Nimbrung kahanan. Mesti ratu anyaran sing kepengin bakal jajah teng negara Ustina amarga krungu kabar yen Ustina kuwi jembar jajane. Apa sing para Kurawa menika dhateng pusaka dampar kencana, janji dampar menika ilang. Kurawa padha karo ilang kekuatane. Wonten iki menika nggih. Agak jenenge ratu weting Cengkuni. Prabu Wil Ketuwil kok Wil Ketuwil anggen niku. Raja Tamengan nimbrung-nimbrung. Mau niku angger dewatak penimbungan ngaten menika. Upama dampar bisa diboyong tangel lamun dibalekake kecekel dene dheweke kok. Siji penimbrung menika arep nyekel dhuwit wis dipeniteni ngatakan cengkak. Ama sing dienggo gawe pen ming nggone bakal nimbrung. Kula kinten kok nggih narang ngaten saja jaman elek-elek kula ning nek wonten kepapetipun kok ijanipun wong blok-blok. Lagi
menika namung badhe njulung tungkul kegiatan Ngastina. Lajeng kados pundi pamanggipun Paman Durna pun gawaken para Kurawa. Supados madya tata-tata patih saking Raja Tinggara pun tundhung wangsul kemawon. Boten perlu kuwatos dalem ing roko angger Baladewa lenggah wonten negara Astina yen boten saged angintasi damel. Ing ajeng angger nata mandura sampun prastya wonten ngarsa dalem kula miring piyambak. Apa kelakon prastya nggih ketok muluk-muluk mung ana nglatih tok. Nah, wali punika kula triniti preksa. Apa ya ana rebuk manis kok mung ana nglambe tok ora ana gunane. Monggo kena wonten tembung aja tok gampang. Dadi wong maneh nggih wonten sini. Ah nggih. Dadi menawa ta ana pengguluhan ngoten ora tanggung jawab. Baladewa trinenggalane romicil saking asta. Panjenengan Prabu sampun angesi dumateng aturipun Paman Durna boten wonten awonipun Paman Sengkuni pinaringa dawuh supados mbintahaken para kadang kula Kurawa mangke sekinten boten wonten inggih saged nundung dumateng Patih Bayu Dina Cekak Raka para piyambak. Paman kula nuwun wonten paring dawuh ampun ngantos kelayatan medalun Jawi kadhawuh dumateng sedaya para kadang Syogo toto supados angunduraken utusan saking nagari Loji Timur. Nuwun keparengipun bapa nyuwun pamit nindaken dawuh dalem anak Prabu ngatos-atos. Raka para minta pamit mawon ndherekaken widodo tindakipun Prabu. Ndherekaken widodo anak Prabu. Penjaman anak Prabu badhe nglaksanani atur panuwun ing rayang nggih Prabu Jaka Pitana. Iye. Mugi-mugi pun paring kemenangan saged munduraken bebaya saking negari Loji kecil menika, Pak. Loji Tinggara kaya Loji kecil. Namung pangitun Paman Durna ya surat nggih. Apa-apa nggih. Anggenipun ngendika bab pasumpenan nimbulaken raos kuwatosipun ing putra Paman. Boten wonten awonipun Paman Durna kula boyong minggah sanggar panjatan pados amaos mantrang tinarta tolak saliring bebaya. Oh, kandhap lagujuk manyar. Yen panjenengan mekaten kersane anak Prabu boten saipun bapa kantun dali suami kula dherekaken minggah wonten sanggar prangatan. Nggih, Paman. Kula pitados wonten pun bapa wasipun tentu mangke tata titi tentrem ayam-ayam. Purna pangandikaning nata sabda Panditaratu sabda pangucapan Pandita temen ratu sekarang. Pangandikaning Pandita Seklimas lan sabda Narendra tanwenten bidan. Yaya Tirta Kresna kang pibing gancang datan kepareng mebek iki manah Jalagung ing Astina sumedya pundur kedaton arsa minggah pamujan. Gandeng puncuh maringkeng Paman Sang Tapa Begawan Durna Yursi Kumbaya. Ginar para abdi bedhaya kawang saking Mandru pindho dewa kairing para widodara widodari gedhe kurang sawiji.
Kundur ngedaton ingkang sinunata Ngastina sesarengan wangken paman nuju Ngastina Begawan Durna kinarbeka abdi bedaya srimpi manggung ceti pepengitan dinu saking ketebian yayah Widodara Widodari kang angling marang lumiyating apsara. Angwang Prabayasa Sri Penganti jumangkah Karidana Pratapa rengganing gapura Dana Pratapa yen to kacarita. Kenging pura saarga sita dhuwuring pucang lawan tirisan. Ingkang kinarya dekadek wesi baritung sirah Purwosari nyamating gapura pinaryan inten duwi gedhe sak mestaka liman. Mestaka siraliman gajah sandas gajah gedhe. Tetebeng kanan lawan kiring pinaryan gambar manika-nika mawarna-warna kang isen-isene gambar tanpa beda marang gelaring jagat. Pintu ginambar jalu kelawan manudya kang kaenta-enta lir Bathara Kumajaya Twin Betari Ratih. Yen pintu minangka pinanganten kang pinuju pinanggihaken nanging yen mengko bedang suwang-suwangan. Kanan kiri pintu pinaryan Raja Gupala Raja wus ngarani watu Gupala Gandharwa. Sela kang ginambar uta Denawa Candrarekma kawat Nektra Kumala Untu Sloka Ilat Mas Jiwa. Karna Jinaratra sing ngrana nglebet pinaryan Marcumbara Marcumbani kumbang kekalih. Tangan kanan lawan kiri pinaryan Tameng Miwah Pedang. Senteking kori kaget bermoro kekalih mabur grenggeng-grenggeng kaya reca bisa nyokot gewel medang dados. Mulya jati-jati teman mulya. Pepindhen Cikara Bala Balapata kang kinanggih tenggo pintu Silamanang.
Mancat undang-undang jrambake bang jejubinan margi tulising kedaton kang sinebarani rupa pojo nil cendani. Sinampar para budaya pating glebyar pating corot Yaya Kartika sambut pernah. Terikating carita kundur dalem kasinun kapapat ing kalih Sang Padmiwur Dewi Banwati ginanding astal sami tata lenggah Gusti Lawsan Budana. Kembul dharma ingkang rayi Sang Banwati sugeng putra Raden Sarojaksema ingin paman nujum ngatila begawan kumbayan. Senajan to pandhita rada ludhuk wong agung Ngastina kekalih Samya Kendra sang tapa masih tundak tanduk. Sinambi nikmataken sraning gongso kang mangrangen keplok pepinjalan sagedasi beksaning para abdi Srimpi Bedhaya. Ing winanganing boyake ngono kawalajur sisih manika-nika mawarna-warna. Sapuraning pepanggihan para abdi kepalewangsa wonten papan dagdo panggenata marang Sang Padmiwur. Pungkasane Ratu Keprabon Ratu gumanti agemaning pandhita ingkang sarwa sita. Utusan para abdi kene nyaosaken Duparatus Giya minggah sanggar Plangata. Sigeg ingkang wonten ing pamujan inggih inggih wonten Pagelaran Jawi. Sanindya mantri muka paarsa Patih Sengkuni. Angawi para putra-putra Prawa ingkang mandhi kali pabarisan Narendra ngawengga Prabu Karna. Kairing para kadang werda-werdi mapan satra Ngastina tunggaling satriya ingkang keladuk wani kirang gedhug. Datan darbe tata Stususila ngadhep marang Sang Nindya mantri ketingal pating glidrah pating glajit ana ing sampir klambi ana kang kendhit sarung ana ing nganggo srandal lili uga ana ing sepatunan manika-nika mawarna-warna ana ing nawake kacamatane umyang gumul swarang bendi katune mangkung wonten ngakos